Halo guys, saya Tersyarita. Jangan lupa kalian like, comment, dan subscribe di channel YouTube Indra Cahaya dan juga channel YouTube Chelsea Wonogiri. Bye bye. Harus pindah ini. Kalau nggak pindah kebanjiran. Kalau nggak pindah kebanjiran. Iki yo pindah nih. Lo pindah nendang ini kena. Pindah. Kok neng saya kan dhuwur to. Nah. Pindahan. Kalau enggak pindah ke banjiran. Kabel cat, kongalan cat. Ya gue apa ya kamar. Pindahan. Ngidul. Itu sidik cat. Hop. Nah. Jengkak nang mulon. Oke. Eh? Tumpuk loro ngono ta? Mending malahan. Rata ada. Malah atau duren mending ya tumpuk. Oke. Tumpuk ana lho. Santeng kerupuk dia. Pindah nih dari sana. Neng gitu loh kono pindah. Rene. Pindah ini bosku. Karena di sana anu kebanjiran. Iya kebanjiran akhirnya pindah di sini. Itu gua ada panggang ini anu. Diwalek no pas. Media kreatif desa. Satu kerupuk wentil. Lah satu kerdil lah aku sudah kuat ya. Dorong sih tok. Iya. Nah. Jangan ngono ya meni. Lengkap masa aku mundur atau elok kan. Ini kan yes. Banjiran bosku. Wah, wow, masuk ya. Plek ora. Ganjel chat. Ganjel to HP-mu lho nggo ganjel. Weh, kuwi opo kuwi? Ganjel chat. Yes, lumu teko ora. Lha kuwi ne. Kira ganjel. Triplek lho. Ora eneng macet ganjele. Nang buri ya, golek nang buri. Buri ya neng. Ganjel. Wah, anu iki ya. Wesi iki ya. Buri kan ana. Triplak triplak. Ganjel iki. Ojo kuwe. Apa tuh ngono iki? Golek ganjel. Lepas yang buri ke ini. Ya gue lah triplak kan lah. Ya prank gue lah.
Pengen kok. Ya pring iki nek. Ya kuya lho. Nek iki triple kanggo. Rek ganjel, guys. Turut pawon. Ora iki pring kuwi. Sore nek. Pas mau foto. Ganjel to, ganjel to. Siap borek bosku. Obah sak sampe. Lintingan chat. Kena gue nanggung bawa linting gue mang. Iya. Kayak bako. Ya. Kurangnya ketok. Eh? Iya. Lo nak butuh jawa? Sambung. Wah, iki ancur. Singlar, singlar. Lo miring aspal lagi. Miring etan. Kabeh nih weh, dalang nih. Anu rono ngalor no. Cat ganjel cat. Terus cat malang no cat. Nah. Malang no. Ya, ngono lho karepku ge. Ya, weh, surengan ngulon. Haide eh. Nah. Oke. Aman lu, aman. Wis ora disontok wong mendem no wis ora anu. Iki. MC ini dengan kene iki ya to. Pas resepsi. Monggo iki campur sari nipen lho iki. Eh? Wah, lho biasane kok pundak dhewe to. Biasane di pundak dhewe lho ya tumben. Roso-roso kabeh. Tukang blandong kayu. Tukang blandong kayu, tukang ngebur. Kabel tindih, Bos. Cek AC-mu. Buper ta? Lek kae. Eh, kae lho. Ya kuwi lho, Chan, ngarepmu kuwi lho. Heeh. Nang pura kuwi? Etane. Ya kuwi sik. Ono kudanan. Nah. Iya. Udan. Heeh. Nek ono. Ono wadah rene. Udan. Iya. Nek ono mung aman soalnya biar yang bar kan. Iya nek ono wadah rene. Tinggalan iku gule plastik nang aku. Nek anu kuwi, dicek kuwi. Kono ki aman nang dhuwur. Iya. Sing ngene to wong. Ya aman. Dhuwur wedak.
sisi ya, bisa ngomong tadi laki yang munggu kira-kira dan ngecengin kok, maksudnya ke masalahnya wah, dua beda kok eh? Kontak tunggu ya patah sih kalau gue iya, pokoknya orang anak kalau dilek iya dah wes pokoknya jadi gue tunggahnya ya tempat uper bosku ya tempat uper ya generator cowoknya naik kudaran kebanjiran ya gor nah ulek plastik oke okay. Hati-hati sama kurang. Ramanet. Iya. Urung par Mas eh. Ya ini kok yang lembur. Lembur ini pasang anu. Kontrol. Set panggung. Uber aktif. Untuk floor tembak vokal. Yes. Full JBL ini juga Uber ini JBL itu yang sana JBL sana itu JBL ini Uber ya ini Uber Ubernya banyak ini di sana banyak full ini. Halo guys, saya Tersarita. Jangan lupa kalian like, comment, dan subscribe di channel YouTube Indra Cahaya dan juga channel YouTube Chelsea Wonogiri. Bye bye.